Wak. Upama aku nang Kabo, apa sekirane dililani to karo penduduk Kabo? Aja kuwatir, sebab ki kono isih ana nggon sing jembar kanggo rika balik turun rika besok. Joko Kambing, nek aja pesenmu koyo ngono, aku matur nuwun banget ya nak ya. Ya wis tak dongakno sak budal rika nang daerah Kabuh, aja sampe ana alangan di tengah dalan ya, Wak ya. Heeh, sebab tak dongakno muga-muga aja ana apa-apa Kang Ger ya. Ya, wis nang budal nang daerah Kabuh. Lho, sapa mlayu-mlayu iki? Ayo mandek, mandek. Mandek. Ila Jong. Sapa jang awake penoko wani mandek bare aku? Oh, Rika takok bare aku. Aku Joko Kambing. Balik sapa Rika? Dadi awake peno sing jenenge Joko Kambing. Bener, Wak. Iya nek peno durung weruh bare aku, awake aku pangeran Geseng Jong. Oh, Rika sing jenenge Pangeran Greseng iku. Iya. Lah iki awake aku weruh bare awake peno nek awake peno iki Joko Kambing. Iya, Wak. Jong. Awake peno Jong sing ngomong bare londo Jong. Ngomong ya apa bare peno? Ngamuk jare kabeh londo-londo ikake sing mbok pateni. Peno ngamuk kok datang sine londo. Oh, iku ta. Ya, wis tak niati tak kajati. Sapa menungso sing ngatuk barek londo nek perlu tak pateni sabang cindile, Wak. Rika mari geger barek bojo peno ah. Lho. Lah kok weruh Jong nek awake peno nek aku geger. Iya, sebab bojo peno mari cedhuk barek aku. Saiki nek Rika goleki bojo peno gak balik nang daerah Madura ning saiki gek daerah Kabuh, Wak. Iki Joko Kambing. Butuhe sampe aku yung mlayu dak doleki karo bojoku. Sing tak doleki dak ana maneh bocah kang jenenge Joko Kambing. Awake peno sing jenenge Joko Kambing. Lah nek Rika wis cethuk barek Joko Kambing, kate Rika kapakno aku saiki, Wak. Cekel Jong. Gelem aku enak Rika, Wak. Lho gelem tak cekel dak cekel awake. Ayo, ngamuk tak kambari bonggo tak sembadani, Wak. Nek tajung kanan ya alis, apa ndero tak pateni awake. Nek pusaka Joko Kambing brodo, waduh mriko, Wak. Ayo. Ayo sak karepe kok. Oh. Aduh. Londo. Lho, kok apik temen. Pangeran Greseng perang tanding barek Joko Kambing. Gorong biblek kuliti wis melayu saka ngarepe Joko Kambing. Ayo, Pangeran Greseng. Nek pancen Rika gak nrimakno, ayo tungkong lakune Joko Kambing. Ya gudiken ya bronyoken ya cecelen. Kabeh wong-wong padha gak geduga ambek aku kuwatir nek ketularan karo loroku. Ngene iki sing kebangetan bapak ambek mbok. Bapak mati dipateni karo londo, mbok mati dipateni karo londo. Aduh saknone bapak ambek mbok ra. Kate mulai nang omaku omah diobong karo wong-wong londo kok cik kurang ajar londo. Londo mati ta Londo ojo mlayu ayo entenono Joko Kambing. Lho mati ta urip awak. Sopo iki? Aku Joko Gedhek Wak, sapa kon? Oh, Rika takok bare aku Joko Kambing. Joko Gedhek. Lah Rika lha apa gek tengah alas iki? Aku mlayu wedi karo londo, Wak. Oh, Rika wedi barek londo ta. Lah awak Rika kene apa iku ireng kabeh? Ya iki aku anane kok tengah alas. Diusir karo wong kampung kuwatir nek ketularan karo laraku aku patenono ae timbang aku sing tanpa guna wae. Dadi Rika ditundung barek wong kampung kabeh, perlune cek gak nulari penyakit iku, Mang. Iya, Wak, ngesakno ndelok awakku bapakku mati, mbokku mati, omaku diobong karo wong, Wak. Sopo sing ngobong omah Rika, sopo sing mateni bapak Rika barek wong tuwa Rika sekarone? Ya wong-wonge londo iku ambek londo pisan. Londo sing mateni wong tuwa Rika. Loh, cik kurang ajar rek bangsa londo kabeh iki. Yo, Joko Gedhek.
Aku sanggup nulung kon. Cuma besok ae nek wis kon wis waras, ayo nyambut gawe gandeng renteng bare aku sanggup tagar iko. Apa riko gak mateni aku sih, Pak? Gak, aku gak bakal mateni bangsaku dhewe. Ning nek aku cethuk londo bakal tak pateni sabang cindile. Iya, Pak, tak turut apa sing dadi pesenmu, Pak. Temen ta? Aku tambah nono. Ya saiki adu sogek sendang iku ya Joko Kutik tak enteni saka kene. Nek ngono bener omonge wong kampung kabeh. Joko Kutik kepengin maras. Nyatane kabeh wong tuan Joko Kutik dipateni merek bangsa Londo. Sapa maneh sing nulungi Joko Kutik nek gak aku ya Joko Kambing. Joko Kutik. Pak, Ya, Pak. waduh, Pak, aku wis waras, Pak. Oh, waras. Lah saiki ya apa karep Riko bare aku nek wis Riko kedadian waras saka aku sing nulungi. Rumangsa kepotangan budi aku gelem dadi dulur Riko, aku gelem Riko kongkon nang diae tak turut. Cuma aku iki mang durung jelas sapa sih jenengmu. Aku Joko Kambing, Joko Kutik. Joko Kambing. Nek ngono peno takoni dulurku sing tuwek dhewe awit Ya. aku gak ndek kadang lho, Joko Kambing. Aku maturun barek Riko ya Joko Kutik. Joko Kutik. Apa? Riko mang adus gendi. Ana guk sendang sing sese kiwa. Oh, sendang iku ya. Sing banyune kinclong-kinclong bening rupane. Joko Kutik, iki kena kanggo tenger ya. Sarening sendang iku durung ono jenenge. Mula besok ae nek ono rejane jaman sendang iku bakal tak jenengno sendang gudeg ya. Sendang gudeg, Pak. Iya, Pak. Sendang gudeg mergo aku warasku mergo teko sendang iku. Heeh, Lho apa wae iki? Lho. Aja mbok lungguhi apa iki? Iki lak tunggak sih. Oh, nek sokoku dudu tunggak iku. Lah apa? Iku wong kang lagi tarak brata muja semedi. Dudu tunggak Joko Kutik iku. Munggo menungso lak ketok mripate, ketok sirahe wong gak ketok apa-apane lho. Saking suwene anggone mertapa sampe dirambati gegodhongan kang kaya mangkono. Delengen. Godhong galing sing merambat ana ing sak ndhuwure ndase. Nek gak percaya, sakno wak gak Lah. mati ya wong iki Joko Kutik. Nek Rika pancen gak percaya nek iku menungso sing lagi mertapa. Ayo, bateken. Suket ana sak ndhuwure iku. Pangestumu Kang Joko Kambing tak jabute. Lah kok yo cilaka temen. Anggonku nuwun dening Gusti Kang Murpen dumarti kurang sampe. Entuk kanugrahan apa sing tak jaluk. Ndak ana iki ana sawijining wong nggugurake nggagalake apa kang dadi karep. Sejatine kowe iki sapa? Ya, wis ana benere nek Rika takon bare aku. Aku Joko Kambing sing gugurno anggon Rika mertapa iku mang. Oh, dadi kowe iki Joko Kang. Lah iki adikku Joko Kudik. Ya aku Joko Gudik. Kowe Joko Gudi. Lah perlu mula apa kok nyuruh kowe iki wani ganggu gugat tumrape? Saka kekarep aku gurung sampai keturutan. Ki ngene, sadurunge tak dunungake aku kepengin kenal barek Rika. Sapa Rika? Aku Joko Muni. Oh, Joko Muni. Iya. Ya wis ana pantese yen aku nyeluk Rika iku Dimas Joko Muneng. Sebab tak kira tuaku timbangane Rika. Iya, Joko Kambing. Dimas Joko Muneng. Pancen ora ana siji loro menungso sing gugurake anggon Rika mertapa. Ora liya ya aku Joko Kambing dalah Dimas Joko Kudik. Saiki Rika tak takoni, ya. Rika wani mertapa ana ing sak tengah alas iki apa tujuan Rika lan apa karep Rika? Kang Joko Kambing, aku Dimas arep Joko ngomong Muneng. kowe ya. Cara terang-terangan. Pancen saka rasa atiku sing gak kepenak. Cilik sampai tekane gedhe, mung dununge aku kepengin ngerteni wong tuaku karo-karone. Lho, wong tuwa Rika sekarone ge endi saiki ne? Aku gak mangerteni ning krungu saka
tembung ngrawat-rawat utawa tembunge tangga teparuku. Ning nyatane wong tuaku karo-karone dipateni dening bangsa Walanda. Dadi aku ora ngerteni bebasane ana ndi alang ujure wong tuaku menawa dununge tekaning pati Kakang Joko Kambing. Dipateni barek londo wong tuwa Rika sekarone. Iya saking meneseli atiku kapan boyo aku bisa mbares piyotang dening patine wong tuaku. Umpama aku iki arep nyasak utawa arep nantang mandikani dening basa Walanda, kaya-kaya ora kuat. Gandeng iki aku entuk minangka saka karep aku bisa keturutan napa utawa nenuwun dening Gusti Kang Darbi Gesang iso dinaban utawa saka keturutan piye bakale aku iso ngabales potange utawa gawe patine sapa sadurunge patine wong tuaku sejati. Dimas Joko Muneng, tak kira padha merek Dimas Joko Gudik. Dimas Joko Gudik semono uga kepengin weruh sapa sejatine sing mateni wong tuane ora liya bangsa Walanda. Saiki gandeng renteng Rika antarane aku dalah Dimas Joko Gudik bebarengan ngusir bangsa Walanda. Ning sadurunge Rika bebarengan maju wong telu barek aku, ayo Rika tak sowanake menyang ngarsane Eyang Guru ana ing sak ndhuwure Gunung Puyur. Gelem tah Rika umpama? Oh, dadi mangkono lho Kakang Joko Kambing. Dimas Joko Muneng. Aku matur nuwun gandeng iki aku sampean dudono endi nggoning para pinesepuh sing bisa menehi bab apa kang dadi piyandelku minangka senjata kanggo nglawan dening bangsa Walanda Kakang. Joko Kambing. Piye Dimas? Ayo tak derekno apa sing dadi kekarepanmu, Kang? Alon. Dimas Joko Gudik dalah Dimas Joko Muneng. Iya apa, Kang? Bareng Dimas Joko Muneng gugur anggone mertapa delengen. Saknisore panggonan sing kanggo mertapa Dimas Joko Muneng ndadak rupa sendang. Rupa sendang. Lho, kok eran temen. Mula titenono ya Dimas Joko Muneng dalah Dimas Joko Gudik. Besok nek ana rejane jaman, papan iki tak jenengake Kedung Muneng. Kedung Muneng. Ya Dimas Joko Gudik. Ya, Kang. Ya. Aja kesuwen, ayo bebarengan maju wong telu. Sowan ning ngarsaning Bapa Guru sak ndhuwure Gunung Puyur ya Dimas. Ayo, Kang. Ayo. Rupane wong ning desa padha keplayu golek panguripan dhewe-dhewe sing isine dubur-ubur karo bangsa Walanda. Kok ya cik kurang ajari bangsa Walanda. Apa maneh wong tuaku iki suwijining lurah ngatok karo bangsa Walanda. Apa ya bener rakyating kabeh padha ngusi saka perbuataning bapakku dhewe sing ngatok karo bangsa Walanda. Senajan tok aku iki anak ing lurah Soco, ning aku ora tak gawe gedhe yen aku anak nglurane lagi ning rakyating nek ijik padha mundar-mandir kaya ngene. Aku tetep mbela karo rakyatku, ora sudi aku mbela karo bapakku tumindake sing angkara murka, mbela karo bangsa Walanda. Iki sing tak idam-idam nganti aku metu sakjroning desa kene iki. Aku mung isine kepengin kepethuk karo Kang Joko Kambing. Wis 3 taun suwene aku gak kepethuk Kang Joko Kambing. Ning endi papan butuhan Kang Joko Kambing? Yen wis aku kepethuk Kang Joko Kambing mesti aku takok dununge ya apa awakku karo Kang Joko Kambing. Mandek. Sopo? Nggih kula. Aja noleh. Ayo ngadep rono. Kula Pak Mas. Wak Mas. Kon iki arek wedok kok wani mlaku ana ing sak tengah alas. Nggih, kula badhe madosi niku sirsiran kula. Goleki sirsiran Rika.
Nggih. Lah kok lancang Riko? Apa ora ngerti nek kabeh menungso sing metu saka desane iki bakal dipateni barek bangsa Walanda sebab iku sumber peperangan. Lah Riko kok lancang wong wedok kok wani metu sak njabane desa Riko. Mulane kula niki wantun medal sak njabaning desa, kersane kula dipateni londo, asale kula kalih sirisiran kula. Dadi Riko gelem mati dipateni londo nek gak cethuk barek sisiran Riko. Nggih. Sopo Riko? Kula Sutija yogane Lurah Soco. Sutija, Nggih. anake Pak Lurah Soco. Nggih. Sutija, sapa jeneng istri siramu? Niku Kang Joko Kambing, rimene kowe wangkula angon sirsiran kalih kula mawon. Dadak saniki pun mboten kepethuk kula pun 3 taun. Joko Kambing. Nggih. Biyen rewangu angon wedhus teng alas. Nggih. Seneng barek kon. Nggih. Riko ya seneng barek si Joko Kambing. Nggih, kula pun cinta ya kalau Kang Joko Kambing. Umpama gak cethuk barek Joko Kambing ya apa Riko? Nggih kula padosi mawon Mas Kang Joko Kambing mati kula nggih tumut mati. Eling-eling wis kadung sumpah barek Joko Kambing. Nggih. Sutija, umpama Riko cethuk barek Joko Kambing ya kenalan Riko, gak panggling Riko. Nggih mboten panggil nggih mandar bunga ati kula. Saiki Riko tak omongi ya, Riko tak kandhane aja kaget. Iki dina Joko Kambing mati saka tangane bangsa Walanda. Kang Joko Kambing mati. Heeh. Ya napa niki kula padosi ten pundi Kang Joko Kambing? Ora usah mbok tangisi. Mohon kula madosi Kang Joko Kambing ten pundi? Sutija, Nggih. tangisono sedina ping 7 bebasane wong mati gak iso bakal urip maneh. Wis aja nangis. Mboten kula purun meneng nek kepanggih Kang Joko Kambing masih mati nggih kula padosi ten pundi kuburane. Temen ta? Nggih. Lah iki Joko Kambing iki kok. Pundi? Iki lho. Pundi? Iki lho. Lho, tiba sampean dhewe iki mangkang masalah mulane ambune kok kaya Kang Joko Kambing. Mambu ya apa aku iki? Ambune sampean uku lho masalah gondo iki lho. Gondo apa, Jah? Ya gondo ambune. Kon niku iso ae kon niku, ya. Sutija. Masih gak kepethuk 3 tahun aku sik krasa ya ambune kok. Temen kon jek seneng bare aku. Iya, aku cinta sampean Kang Joko Kambing ya apa aku iki wis dadi prawan gedhe sak gak nang sampean kawin. Oh, kawin-kawin gampang kawine, ngingoni iki. Apa Kang Joko ngingoni? Kambing ayo mulih apa Kang aku Nek karo wis teko sampean. omah kon bare aku terus lapo? Kang Joko Kambing, sampean rak cinta karo aku sih. Ya iya. Nek sampean cinta Kang, wis nek ayo kawinan ta Kang Joko Kambing, aku selak kepengin duwe anak. Oh, ngawur kono kok kepengin duwe anak kon iki lho. Ya babas sih timbangane aku ora duwe anak, sih rugi aku dijodohan karo sampean. Ya, ya. Iku nduduhno nek pancen Riko seneng barek aku. Sampeyan nginep ya Kang ya. Nginep? Iya. Ki mandi? Ya nek omahku kono aku kangen sampean Kang. Oh, aku kongkon nginep ki omah Soco. Iya. Pirang dino? Sedino ya? Mau kok sedina rong katek aku cintaku karo sampean nak rong tuwa. Ya wis, 2 dino. Ya mau. Ya 3 dino. Mau. Lah pirang dino, Ya Jas? saulan. Gak nginep iku pindah tempat iku goblok. Nguceke mari kangenku sampean balik. Sutija, Iya. kabare wong tuamu sekarone piye? Nek ibuku iki mang belone karo aku Kang Joko Kambing aku golek sampean. Nek bapakku iki ya apa ngono lho melok karo bangsa Londo. Bapak gak setuju. Gak setuju karo sampean saiki ngathok bangsa Londo. Masalah Kang Joko Kambing rakyate kabeh iku lho padha musi dhewe-dhewe. Omahe diobongi karo Londo. Tapi nyatane bapak mbidek kae. Ya bidek ae antene bapak ngathok Londo tambah keplok ae bapakku. Tambah mbingkem, tambah meneng bapak iku. Mulane sampean teko kono ayo dinsapno bapak ya apa mrek insap iso sadar aja sampe ngathok karo bangsa Londo Kang. Lah iku wong tuwa situ iku sing bakal alang-alangi senengmu bare aku. Sutija, ojo suwe Dik. Ayo mulih nang Soco ya Dik ya. Ngono ya Kang. Nek ngono aku tak dhisik Kang sampean Kok mburi-mburi ya Kang. Ya, aku ge mburi. Omong ngono bapak bare mak nek aku teko ning omahmu ya. Iya Kang. Ya, ya. Oh, nek ngono-ngono Sutija iku temen cinta bare aku. Nyatani, najan bapak gak seneng bare aku, ning ibune tetep seneng bare aku.
Ning saka rumangsaku, kapan boyo aku bisa kawin entuk Sutijah arek saka Soco. Sutijah, Dik, aku sing teko nang omahmu aja kaget ya, Dik. Joko Muneng Inggih, Yang. lan uga kowe Joko Gudik. Nggih, Mbah. Sakwise kowe nglakoni tapa suwene 40 dina, 40. Iya ana ing jroning ruangan. Iki wis ditiwancine ya, Nggir. Nggih, Mbah. Menawa kowe sakarone bakal nampa piandel saka Bapa Guru. Lah mula weningna ciptamu supaya bisa kasembadan apa sing dadi setyamu. Lan pusaka loro cacah iki padha tampan ana dhewe-dhewe. Mangestokaken, Mbah. Wis Nggih, jajal Mbah. nyoh tampan ana, nggih. Nggih, Mbah. Iki kowe, lah iki Joko Gudik. Yang, Piye Joko Muneng? kula matur sembah nuwun dening sak mangke dalem panjenengan paringi piyandel inggih arupi pusaka. Menika pusaka menapa, ya? Kuwi wujude keris dene jenenge Kyai Sobrah. Kyai Sobra. Lajeng menika, Mbah. Lah kuwi uga gandengane nggih, kuwi jenenge Kyai Puspanjala. Puspanjala lajeng daya kasyatipun kados pundi? Kuwi pancen ampuh banget. Luwih-luwih rene wis wening ciptamu anggonmu nglakoni maneges karsane Kang Agung suwene 40 dina 40. Dene daya katiasane kuwi ora kena kanggo sembrono, pancen pusaka loro-lorone kuwi ampuh banget. Dene yen pen nganti kok tamakake paribasan ditamakake gunung bisa jugruk, tamakake segara bisa asat. Luwih-luwih katamakake jalma manungsa mesti lebur tanpa dadi, nggih. Ngaten to, Mbah. Menawi makaten, Mbah. Cecek kalih pengangen-angen kula. Kula dipun wejang kalian Mbah lantaran saking sedherek kula ingkang sepuh inggih menika Kang Joko Kambing. Iya, Bethikipun kula kepingin nagih potang patine tiyang sepuh kula, Mbah. kaya ngono, nggih. Nggih, Mbah. Pancen bener, luwih-luwih iling-ilingen welinge Mbah ya, nggih. Nggih, Mbah. Yen kowe wis megura ning dhuwuring Gunung Puyur kene iki, kowe ora kena tumindak candala lan ilmu-ilmu sing tak wenehake marang kowe kudu kok amanake lan kok amalake. Nggih, Mbah, badhe kula estokaken, Mbah. Lah, mulane aja nganti kelalen ya, nggih, Joko Gudik lan Joko Muneng. Nggih, Mbah. Inggih, Yang. Lah, rene wis kowe sakarone iki wis padha manjing dadi sedulur. Mula anggonmu seduluran kudu tansah kok raketake. Inggih, Mbah. Mbah, Lho, kula Joko Kambing murid sampean. oh Joko Kambing. Nggih. Iya kok yo nganti kaget aku ora woro-woro nganti slenuk. Lah ngene Joko Kambing. Nggih, Mbah. Iki kebeneran kadangmu sakarone Joko Muneng lan Joko Gudik wis mari anggone nglakoni mertapa suwene 40 dina. Oh, ngaten to, Mbah. Mbah, Iya. kula menika kepengin sumpah kalian Dimas Joko Gudik kalah Dimas Joko Muneng wonten ing sak ngajengipun inggih menika Bapak Guru menika. Lah, iku pancen wis bener, nggih. Jalaran antarane Joko Kambing, Joko Gudik lan Joko Muneng kuwi wis padha manjing dadi sadulur. Nggih, nggih. Lah mula rene telu-telune iki wis kena diarani telu-telune atunggal, mula kudu nunggal karep, nggih. Oh, ngaten to, Mbah. Nggih, Mbah, dinten menika badhe kula wiwiti sumpah kalian sederek kula, nggih, Dimas Joko Muneng kalah Dimas Joko Gudik. Ya wis jajal tak seksenane, nggih. Dimas Joko Muneng kalah Dimas Joko Gudik.
Iya, Bu. Kambing. Nek pancen Riko manjing nyawiji dadi siji bareng aku. Bebarengan nyambut gawe ngusir kabeh bangsa Walanda. Aku kepengin roh sumpah Riko disekseni Bapa Guru sak ndure Gunung Buyur kene ya Dimas. Kang Kambing, Dimas Joko Gudik. aku rumangsa kemotangan budi karo Rika, Kang. Heeh. Aku bisa wulya Jatiwuni lantaran saka tamba Rika Iya ya. kaping pindho. Rika jak meguru dadi aku wong sing sekti mandraguna. Mula Kang, aku sumpah karo Rika, tembung saumpama aku ana laline kebat nang elingno ya. Kang. Oh, iya. Sumpahku Kang, disekseni karo kadangku Joko Muneng dalah Mbah Guru pisan. Aku lali karo Rika. Cidra apa sing dadi janji Rika karo aku? Luwih becik aku sing temkane pati dhisik, Kang. Sumpah Riko tau gemi Dimas Joko Gudik ya. Saiki aku kepengin ngerteni ya apa sumpahe Dimas Joko Muneng. Dimas Joko Muneng. Iya Kang Joko Kambing. Sawise Dimas Joko Gudik sumpah gek ngarepe Bapa Guru sak ndhuwure Gunung Buyur barek aku. Saiki aku kepengin ngerteni ya apa sumpah Riko barek aku. Kakang Joko Kambing, sadurunge aku sumpah prestya karo sampean, iki aku matur sembah nuwun gandeng iki aku dumunung ana ing patempuhan Gunung Buyur. Minangka sakabeh penjalaku minangka wejangane Yang Guru Gunung Buyur wis sumrambah ana jiwaragati. Iya, iya, iya. Lah mula iki wis dadi nyatlan kajatu. Minangka senajan to Kakang Joko Gudik uga Kakang Joko Kambing kaperna wong liya. Iki aku sumpah prastya. Senajan to wong liya braya ning saka panganggepku tak aku sedulur Snaraweti manunggal dadi siji tunggal perwita ya tunggal wejangan pisan. Sawaya-waya mbok menawa aku tekan ning loro bebasane Kakang Joko Kambing gedhe tekan ning pati, aku tekan ning pati uga Kakang Joko Kambing. Dimas Joko Muneng. Aku tetep ngerteni apa sing dadi sumpah Riko. Saiki aku sumpah gek ngarep Riko utawa gek ngarepe Bapa Guru. Iya, Kang. Jajal tak rungokne, Kang. Riko rungokno kabeh ya Dimas. Iya, Kakang. Lan Riko sekseni kabeh. Ya, disekseni Bapa Guru dalah sak kiwa tengene sak ndhuwure Gunung Buyur iki. Mukti bareng mukti, mati bareng mati bebarengan wong telu. Ya. Riko mati, aku kudu melu mati, Dimas Joko Gudik kudu melu mati. Ning Riko sempurna, aku kudu melu sempurna uripe. Kang Joko Kabeh. Muneng. Antane Kang Joko Kambing. Saiki sumpah wong telu wis disekseni dening Mbah Guru. Mula aku kuatir karo Kang Joko Muneng tembung saumpama mblenjari janji. Awit aku karo Rika durung tau sumpah. Jajal sepiro gedene sumpahmu Kang Karak? Kang Joko Gudik, kowe aja kok agam-agam kemburinge maneh. Iki wis diseni Bapa Guru apa maneh ana ing patempuhan Gunung Buyur. Menawa sampeyan iki kurang percaya karo aku, ya aku arep sumpah prastya karo sampeyan. Aku ora bakal nyeleweng bab minangka aku ngakoni sedulur Snaraweti. Mbok menawa aku sampe ngingkari apa kang dadi janjiku, sampeyan karo-karone tumindao apa sing dadi kesalahanku Kang Joko Gudik uga Kang Joko Kambing.